Kasih spot. Turun. Ini tadi adalah luring salaras ya. Ini baru lagu kita. Buat derek Mas Akbar nih malam ini. Buat derek Mas Akbar ini. Lah kena derek sampai. Oh iya tengok. Anakku itu karo Mbak Brigita kesane aku lho. Anake apa bapake? Anake. Aku tuku es krim dhewe gak tukokne nesu. Oh, neng mixu mah ya Pak ya. Mixu. Oh, milih sing dalu Pak Dian. Nggih, sugeng dalu Pak Dalan. Nggih, wajar. Ya loro iki kudu anu Mas juga deh. Mungkin saurunge munggah aku wis di WA. Aku duwe telepon Mbak Dian ya. Ora piye Pak. Wis ora usah aku nek ngomong. Kuwi kan ipin-ipin versi cewek. Ah, tadi. Sedulur mriki kersane pirsa Mas. Iya, pripun? Kita niku asli pundi daleme. Nggih, dipun mauno. Nggih, wilujeng dalu Bapak Ibu warga masyarakat Barat nggih Mas. Nggih, betul. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, nderak pitetangan Pak Bu, kula Birgita Ayu. Aslinipun saking Kediri nanging saiki teng Solo Pak Den. Oh, teng Solo. Sudah pernah di sana ya? Nggih, Oh iya. Sudah lulus jenengan? Sudah. Dari si Surakarta ya? Iya. Jurusannya nari ya? Oh, karawitan ya? Ya tadi bisa nari kan sekilas nari tadi. Lo kan ya belajar nari, ya belajar nabuh gamelan, ya belajar linden, ya belajar menulis. Belajar menulis balik TK kan? Maksudnya menulis itu menulis penelitian. Oh begitu ya, betul. Sisinya. Sebelahnya. Nggih. Sampingnya. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu. Selamat malam. Oh ya guru TK ya. Jalan-jalan. Cakep. Sambil lihat ogoh-ogoh. Iya. Kok sambil lihat Pak De Garing dia kan? Ogoh. Ogoh-ogoh. Ogoh. Apa dong? Ogoh-ogoh. Ogoh. Lah ya odong-odong iki tidak ogoh. Oh iya. Ogoh. Heeh. Jalan-jalan sambil lihat apa jenenge sambil lihat ogoh. Perkenalkan, nama saya Dian Munasiro. Oh iya. Pak De Garing iki ngono kuwi pantun kuwi. Ubur-ubur ikan le. Bareng tralala le. Ngono sak kate-kate dapat. Ayo beli duit ngono. Nggih, kula asline Madiun Bapak-bapak. Oh, asli Madiun. Saiki Sakniki teng mriki. Ora. Saya ini taruh. aslinya Madiun sekarang domisili di mana? Di Solo. Solo. Status masih perawan. Kuwi sapa? Kupinge malah kupinge. Sing dolanan HP kuwi sapa yo Dekyo. Oke, Mbak Brigita, ini kalau mau untuk manggut lagu saking Bulurah Maju. Nggih. Ini kalau mau buatan pundutan loro juga. Terus ini kalau mau legedek-legedek Dimas mulai regeng Warono monggo ninggal kata sama manggung ini saking Pak kami tuwa beli prapelan. Oke. Nggih. Terus lagi saking rencanipun piyambak nika kalau ki dalam request sambungan dalu wis dipirakani. Karo apa jenenge Gubuk Asmara saking Mas Ragil sing benang itu. Pokoke tak sebutne kabeh. Mas Ragil request ya. Napa? Oh, Mas Ragil request ya. Lha ora request deh, mau transport yo ora request terus. Terus niku Mas Badar Rudi saking Nganjuk niku dalang milenial. Masih Mas Akbar niku Mbak Brigita nggih. Nyebut gede tambah ketok urut terus nggih, transport 15.000 mudaro. Apa sok bisik-bisik? Aku bariki ra melu nek dikeceroy terus. Mulane lho. Heeh. Oh, mungkin wis anu kok mentale wis kuat kok diberi kita.
Pancen ora Pun saat ini sangat dikari mawon badhe nerusaken sing ndi. Enggak ngomong apa sih? Apa? Oh, Pak Mustu lho, Pak. Ngoponya, Mbok? Iya. berat terus. Ini apa? Ora apa-apa. Ya, bolehnya ngomong apa, Mas? Ngomong apa sampean? Wis dah. Lali. Saiki wis sak dhewe menang wis cep menang ben wong ben ngomong. Lah dalange piye wayangan kok dalang meneng kuwi? Mas. Masih. Yo ora wangun to Mas, kowe wayangan kok meneng kaya wong selipat. Lho. Nggih, monggo Pak Brigita amene sing pundi? Bu Lurah Manjung Loro Jonggrang. Terus Pak kami kok pelan apa jenenge? Ninggal Katresna. ben milih sing ndi? Oh. Agak nek sing iso ya, Pak. Ini mau apa kok sing iso? Ninggal Katresna. Oke, siap. Oke, monggo. Dik, Mas. Dik Mas ngambil tendang kalau nggih. Oh, yo, Mas Dendi tampil di muka. Ayo berdiri Mas perlu Mas. Nggih, monggo. Ayo. Oh. Pak Mi. Mas. Kowe nek wani tak kowe rokok apa aja. Ayo nah. Mas. Mas. Ngatur-ngatur Pak Mi. Mas kok ngono. Pak, iki lho, diweki mic ngono ta Mas. Jarene, ojo ngono, kowe. Yo, Ninggal kados. Oh, rani. Jebule kowe bijak. Om, selamat Om.
jos betul. Kendalane kemelewet. Bawa kemana? Ya ini guru senyum mau nih anu Mbak Brigita. Apa orang dia? Masih. Apa orang dia pacar Mas? Ibu loh. Daerah apa ini? Oh, lah masaknya tak jodohnya Mas. Kali sih tak? Karena iki lho ana loka. Ah. Ojo iki. Emane Mas, emane Mas. Butuh keyakinan Mbak. Mas yakin. Mbak, ana kan? Oh, Maksudnya keyakinan ki nggo nopo? Alon akon gawe to. Ini aku kalau gawe itu ora gelem gawe, anu gawe. Lah wong kemerungsung. Ojo.